Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula dongakne sing jawab salam buanter. Mulai nemu dompet. Amin tuh dompete sapa iki? Wes sing semangat nggih, sing semangat. Wis to engko rasa suwi-suwi. Sesuai perintah Mbah Lurah kingko jam 10 selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim babarik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Khatul mukhtaramin dumateng para alim, para masyayikh, para kiai, para sesepuh aji sepuh. Panjenenganipun Bapak Camat Selaung ingkang kita hormati, Forkopincam Kecamatan Selaung kang hadir, saking Koramil, saking kepolisian, sahabat-sahabat Banser yang luar biasa, pengurus Nahdlatul Ulama, ugi segenap para alumni pondok pesantren ingkang dipun pandegani dening Bapak Kepala Desa. Alhamdulillah sedonipun ingkang hadir, terutama desa Ngilu-ilu. Ngilo-ngilo. Tulisane ya padha oi. O karo o ya padha ae. Ngilo-ilo. Muga-muga sing teka niki kabeh termasuk wong sing marem. Allahumma. Muga-muga sing teka niki kabeh teka titi wancine dipun paringi padhang dalane jembar. Arep nang ngendi? Padhang atine. So padang dialani gitu. Jembar rezekine sing digoleki kan muga-muga atine marem, rezekine lancar, uripe rukun. Allahumma. Ngono ya, diulangi. Muga-muga sing teka niki kabeh teka titi wancine dipun paringi padang atine jembar rezekine. Amin Allahumma amin. Ayo kabeh bodo bersyukur marang Gusti Allah kanthi ngucap nih alhamdulillah. Ngilu-ilu bersih desa akhirnya ngentenaken pengajian. Muga-muga ngajine ora suwi-suwi. Allahumma. Diamini lho Mbah Lurah, ya diamini lho ya. Nyuwun sewu niki mengki teko jam pira ngaji kula? Sik tawa ngaji kok subuh ya apa ya, malah wayangan nek teko subuh. Bu, teko jam pira ngajine? Jam 12. Pripun Pak Camat? Mboten napa-napa. Lah saestu jenengan awake dhewe padha tulung agunge lho ya. Ya pantese piye pantese, kopi-kopi kok randang metu ki lho piye iki. Wes sing penting cukup kabeh uripe awake dhewe marem kabeh ngono ya. Ora usah mikir sugih melarat, memang dadi takdire Gusti Allah. Sing penting yakin marang Gusti Allah. Allah maringi rahmat dumateng kita kabeh. Ngilo-ilo terus ya. Ngilo-ilo ki nek pulpen o karepane. Ngilo-ilo oleh Allah ditakdirkan kita sakit berjumpa ridhoni Gusti Allah. Muga-muga ndadekne keluarga kita termasuk keluarga ingkang ayem tentrem. Amin Allahumma. Ora pati sugih ora apa-apa, sing penting marem. Sing sugih bersyukur, sing melarat sabar. Ngono ya. Contohnya panjenengan kabeh sing teko, enek sing wis oleh jajan bersyukur, sing urung oleh kaya aku sabar. Lah bayang ngono to. Ning donya ki mesti enek rong perkara.
lek ndak marem ya susah, lek ndak sugih ya melarat, lek ndak ayu ya elek mesti. Ngaji ya ngono, lek ndak suwi ya gelis. Loh ngaji ngene iki jenengan senengane gelis apa suwi? Wah kok ora padha neh to Mbah Lurah iki piye niki piye? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya wis ora apa-apa, sing penting Allah menakdirkan kita semua takdire iso hadir di tempat ini pasti karena ridhone Gusti Allah. Umpamane ora nek odo-odo pengajian akbar dalam rangka bersih desa dan peringatan hari santri napa nggih jenengan dugi mriki boten umpamane iki mang udan tuwres napa nggih jenengan dugi ora percaya paling sing teko mekur tukang son karo sing solawatan grupe jenenge apa Kang grupe Kanjeng Sunan alhamdulillah. Umpamane ben wulan enten ngaji rutin ten mriki sing ngaji kula napa nggih jenengan purun dugi urun terus sing ngundang sapa Mbah Lurah mangga Mbah Lurah ora mesakne siji wadah ayo kita kabeh kudu gumrigah. Siji wadah kesempatan kita kudu marem semangate mergo awake dhewe sik ditakdirne oleh Allah iso ngibadah nglakoni perintah muga-muga iso ndadekne bungah fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin Allahumma. Sing penting marem nggih. Akeh wong sugih ning urung mesti marem. Akeh wong melarat ning marem. Pilih pundi jenengan? Sugih susah, melarat marem. Pilih pundi? Milih sing sugih. Weh ora padha neh, ora padha neh. Loh iling-ilingen wong niku lho sing digoleki napa? Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinaketir saking pangeran nanging randang ditabuhi apa penake yo ditongani kok randang ditabuhi iki piye to sakjane iki. Wow ya nggih suwun nggih apa to iki kok enek jambune barang iki. Oh konsepe piye ngene iki Mang. Oh nggih pun suwun akeh metu Mbah Lurah iki. Oh I love BRI, oh tangane BRI biasane iki. Duwe tanggungan BRI, kurir untuk murah oh ya. Wassalamu Muhammad. Oh nggih alhamdulillah. Rokoke enek ngene mana. Sallallahu Nabi Muhammad. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo randang muni-muni iki piye nadane pokok D ya dengah-dengah sakura mudeng mbuh nadane apa jeneng tawabu ngono ya sing penting semangat ngono ayo sallallahu Nabi Muhammad. Uripe ayem romangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh dinaketir saking pangeran ya Rasul ya Rasul niwadara
rajim al-fatayajim rotal alamin ya uhailal diwal karobi. Ayo nglakoni, ayo nglakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor saka dhaire ananging mulya makom derajate ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi azani wa darati al-fatayati rotal alamin ya uhailal diwal karami. Nabi Muhammad sallallahu alaihi siji niki cara ilmune ngoten niku lho aku sakjane kalih Mbak Lurah ken damel wayang tapi kula niki ra digregesi niki mengke yo sauni-unine wae ngono. Nggih, kok tak kon nggo wayang wong kula sakjane kalih dokter kan istirahat. Nek kon leren niki wau lho. Kula niku magrib tasik dateng pondok Ploso. Magrib jam 7 langsung mriki. Alhamdulillah. Mari ngoten kula batin kula ya mung diijabahi. Muga-muga aku kon mangan. Akhire mangan tenan. Tapi arep njumuk neh isin. Lah kadung jumukku titik gek batura panggah nunggoni. Panggah nyawang aku. Kayak aku pengen jumuk daging pupu lah tibae kleru bruto. Nih, maru tak ingak kok denek tisu nih. Aku tak usuk-usuk nang sikilku. Ning meneng aja ngomong lho Mak Dik iki lho. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dadap tidem purbaning ratri sasana wis manjer kamuryan. Tahu roh berarti iki. Iki ndelok ning YouTube-ku balik iki. Lah ayo ngono, tak enteni lho ki mangki. Peh. Drep sidem remanem. Swasana sangsaya sepi kang kamap yaring amung pangrit anggrik. Susu pangamuni ya. Ya pancen yo ngono kuwi ya. Mbok niki mau apa maruwa ngono wah lek ku ngene kat awal iki mau. Niki mau ya tanpa skenario. Untung mobilku sing tak gawa enek wayange. Pomo sing sitok sore wae lah ora enek apa-apane. Biasane ngene nggih ada berkat barang. Arek iki kowe enek apa ora aku ya ora roh. Wis ora usah ngrasani. Dadak diunekne tet ngono barang iki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tekon ndi mang laku lali sampean. Ya. Ndi teng marang mangke. Oh. Lho ya terus to wong jenenge wong jonturane kaya ngono kuwi. Ya. Suraptata Pitana. Ananging negari kang panjang punjung. Base iki lho Pak dem-dem endi mang. Nah. Deme mang dem gong. Ya, lah yo ngono. Lah aku ngenteni ra sampe ngin-ngin ra tinggal ngopi sik ae. Nah, yo kuwi lho, heeh. Minangka pamungkaning carita lah punika dalu sinambi rengeng-rengeng kalian grup sholawat Kanjeng Sunan tan inggih yen ngupaya 100 kalih 1000 tan jangkep sedasa negara kang panjang kunjung
Pasir Mukir Gemah Ripah Loh Jinawi Karto Tata Raharja mening wah panjang dawa pocopane punjung luhur kawibawane pasir samudra mukir gunung dene negari kang ngurake pagunungan ngeringaken bengawan ngenaken pasabinan ngayunaken bandara agung loh subur kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku sahur bicara wong poso kaya ngono lho lek dalang niku penak mergo ning ngarepe geber sik lepas ngene iki mandek kok meneng-meneng nah lek dalang ki penak mergo ning ngarepe geber lah lek ngene iki ya bingung lah piye kadang lek jenenge wong pas napa jeneng dalang ngono ning ngarepe geber enek debok kan ya penak to mulai enek wong sing nyawer njaluk lagu niku enek amplope disai lek ngene iki gampang konangan wong ngombe kopi dirasani padine arep ngombe ya ngono barang gemah kathah para janma manca negari ingkang samya katrem bebale wisma sebelah dening kita negari Nusantara jejel apipit kebabasan mula ana ing sasana mijil saka panggenan punika kasta dening canrita inggih bersih desa ngilo-ilo bener ya nah apa aku ngeling-eling ora mok bersih desa ngilo-ilo uga mrengeti hari santri Nusantara Indonesia hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir yo hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir mana ya yo kendangane sik kendange dites ndelang tetak dedet yo hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir sareng-sareng hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir muga-muga selamat kabeh Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwen Allahumma ubat muga pinaringan hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Allahumma kitra kitri sugih bebek
suke meri Allahumma kitra kitri suke sapi suke pare hasbunallah mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Kenapa tangannya kok arep tugel ki wo? Kaya ndak kembrukan bangunan lho ki Mang. Tuk ya wayang 35.000-an. Ya. Kok mana kabeh? Sedan jenengane mirengne kula ngaji napa ndelok kula ngaji? Mirengne napa ndelok? Mirengne karo nyawang, karo ngrasani. Oh, kiai kok kemlinti men. Lho aku jane aku yo nggo blangkon barang iki ya. Nggo blangkon wayang. Oh, yo ngene barang mau jenenge yo engko yo enek sing numpak gajah. Ngono. Enek sing numpak jaran barang. Wis yo engko sak uni-unine to yo kurang tek fit tok ya to. Nek kula niki lek ngaji kadang suguhane rena-rena enek kopine, enek tahe, kencure, larutane, enek pokari suwit, enek degan, enek rokoke barang ki mek rena papat. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Masalah Muhammad. Mergo bapak camat ndak ndudoe. Oh ya ini biasanya senengane ngene, ora. Ya. Ger anak ugek kaya ngono. Semar kaya ngono bahasane. Ya. Lambarono ati ikhlas, Ger. Lambarono ati sabar. Mergo tentreme urip ana ing jagat raya iki. Ora katondo kanthi dhuwure derajat pangkat, Ger. Iling-ilingen, Ger. Kopine ora pati legi. Denek gulane malah ya. Sik nyajar genti tekan iki nyajar. Ya sik pisane iki lho ngaji junjung-junjung barang iki. Ya eran Mbah Lurah apa ya enek ngene iki. Percaya Ger, wong kang tansah nampa kodrate wong maha rasa. Wong kang tansah nampa kodrate marang pestine sing gawe jagat sayekti ngono bakal nampa kanugrahaning wong Wahawiti. Iling-ilingen Ger, degan kuwi ora enek sing maringi gula. Jajal tidak sakne. Nah, yo iki. Nggih, alhamdulillah. Mula Ger iling-ilingen aja mung gedhekne golek pangkat ning kowe ora eling marang kang maringi pangkat ya kuwi Gusti kang karya jagat. Sadaro desa iki bakal mulya mergone ditata bersama-sama. Ora enek, Ger. Desa iso ngadeg dhewe, lurah ora mungkin ngadeg dhewe. Ngecamne kopi sing ngecamne duduk lurah lho. Mangkane ndak legi. Boten napa-napa, Bapak. Ora apa-apa. Tapi ora kok ora enek lho ya. Bagong melu-melu. Bagong nglewer lho. Lho niki wong wau mboten pati serak nu swara kula rada siji. Tenan. Ngene wau pun diwek kali bojo lho, Bah, mengke pun dangu-dangu ndang wangsul. Oke, aku ya ngono. Ger, sadar, Ger, sadar. Urip sing penting rukun. Saiyek saika praya, apa sing mok lakoni bakal tumiba ning awakmu lan keluargamu, uga lingkungan lan masyarakatmu, nggih. Nggih, Rama, ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh, Bapak. Aja pisan-pisan kirang-kirang gemuyu. Aja
dadi wong sing rumangsa sugih. Iling-ilingen ger sak sugih-sugih menungso ana sing luwih sugih yaiku Gusti Allah. Nggih. Istaken dawuh Rama. Iling-ilingen ger sak hebat-hebate menungso ana sing luwih hebat yaiku Gusti Allah ger. Wis to ora usah gampang resula. Kok pindak legi yo bene. Yo bene tapi bopoe panggah ngombe kopi ya truk ya. Ya ngono kuwi. Lah iya lho. Ya pancen bopo ki remen ketemu karo dulur-dulur Slaung, kadang nek kapan ning pondok Bunti niku Ari Salah, bopo lurah ki ya teko tibae kok alumni kono to. Aku ya seru. Lah iya ta. Tibae bopo lurah ki sering nekani lek pas bopo yai ki ngaji. Yo bener. Mula ngundang awake dhewe rene iki ya mergo sarana waktu iku ya duwe angen-angen pengen nekane Bopo Yai. Mergo Bopo Yai ki mbiyen ya pengen mondok ning Ari Salah lho. Kok ngono ya? Iya. Lho omonge Bopo Yai mbiyen nang Bontot. Iya. Kuwi kan niate lamun to ora klebu ning Gontor, mlebu ning Ari Salah, tibake terus klebu. Lah terus mari ngono, ya mondok ning Gontor. Mari neng Gontor ceritane waktu itu kon dipanggil Bopo Yai Sukri terus dikon wakaf mari ngono di kuliahne neng luar negeri neng Mesir kon pamitan mulih ndak balik. Kula mbiyen ngoten niku kon pamitan kula wis tes lulus kon mulih kon pamitan bilih kula badhe kon wakaf teng Gontor kalih mbok kula ora oleh. Akhire kula niki yo ndak balik. Ngono ya Truk. Iya. Terus mari ngono Bopo Yai iki magang tentara ning mergo awake cilik daftar ra klebu. Lho saiki kok gede mergo waktu melu banser terus playon-playon kene malih gede. Ya ngono kuwi makane sejarah ini kudu genah. Kalau kita niki bersih desa kudu ngerti desa ngilo-ngilo. Ngilo-ilo. Lha niku babak tanah luhure mbah-mbah biyen luar biasa. Mangkane awake dhewe siji wadah aja sampai lali utamane urusan Gusti Allah. Sing dadek ning ngeten iki nggih namung Gusti Allah. Kowe kok pinter men to, Truk? Yo, ngene iki yo mergane sering nderek Bopo Yai. Kowe apa nek lagune enek? Apa sing lagune Antal maruf bil jutimu keredoyuk. Iya lah pokoknya sing penting urusan eling marang Gusti Allah. Ya. Kalau cah sing lagune Allah Allah agisna ya Rasulullah ya di malja alaika salawatullah abdum bilbah yartajilas mal atam kayak temu ya. Uyo tahu nabu ibadah. Dereng hebat ya. Urung pokok nggih wae iki rambah lurah orang ngatasi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah Allah agisna ya Rasulullah ya di malja alaika salawatullah abdum bilba yartaji lasmal atam jud bil jawab marhaban qad qabalna Allah Allah agisna ya Rasulullah ya di antal ma'ruf bil juti muqrid doyo inni malghub agisni bi haqqillah antal habibul azam sirul mujib hasa yakhib
man ladha bi Rasulillah antal habibul azam sirul mujib hasa yakhib man ladha bi Rasulillah. Sarang Allah Allah ya di baca yartaji lasmal jita bil jawab marhaban qad qabalna. Niki wau jenengan melu muni apa ndelongop? Loh, melu muni. Lah kok jenengan ndelongop sok neng kono panggah dlongap? Kula mboten apa lho Yai. Lek ora apa sementing umi minimal mantu. Allah Allah. Ngono lho. Sallallahu Nabi Muhammad. Antal ma'ruf bil judi muqarin doyum inni malghub agisni bihaqqillah antal habibul azam sirrul mujib hasa yakhib man ladha bi Rasulillah antal habibul azam sirul mujib hasa yakhib man ladha bi Rasulillah. Ngono kowe lagune Bobo Yai lho Truk. Yo lelek lagune Bobo Lurah ngilu-ngilu piye? Yo mbuh merko mondoke biyen ki dadi guru ya sering ngono, dong saiki dadi lurah kadang lagu-lagu ini kadang lali lho, Truk. Oh, ya lali. Kira-kira lagune apa, Truk? Ya lek Bapak Lurahe paling lagune ya kaya to menunggu lho. Menunggu Roma ya. Ayo lho sekian lama aku menunggu ngono kuwi. Lho, mriki enek sing hafal lagu menunggu. Enten. Sing gane nyanyi sapa? Selain dirimu kasih tiada yang lain lagi. Ngono kaya. Kuwi napa ya iso? Lah kaya panggah iso. Wassallallahu Muhammad. Loh nyuwun sewu, lagu niki terinspirasi. Rindu kita, cinta kita hanya untuk Kanjeng sing ngerti atine awake dhewe. Siji Gusti Allah, loro Kanjeng. Karena kita sering berdoa, ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Derita hidup yang ku alami, duhai pahit sekali. Rungokno. Pada siapa aku berbagi kalau bukan padamu. Loh, mung ning gone Kanjeng Nabi lho. Awake dhewe iso ngene iki. Makane kita berharap malam hari ini Kanjeng Nabi juga hadir di tengah-tengah kita. Shallu ala Nabi Muhammad. Ye, enek sing hafal lagu menunggu. Oh, ndek enek. Menunggu krimis. Mboten muga-muga terang nggih. Terang. Amin Allahumma. Amin. Kowe terus piye, Truk? Yo aku yo ora hafal, wong aku yo mekur kira-kira. Oh, kirake Bapak Lurah ki yo ndak hafal aku kuwi. Lek. Mungkin malah lek Bapak Lurah ngilu-ngilu ki lagune yo kae lagu Gusti lewat tembang ku iki ngono kae ndedonga
muga oleh sing gemati. Lurah kene iki barang-barang iso kok. Ngaji ya iso, ngulang ya iso, nata desa ya iso. Alhamdulillah. Mangkane siji kesempatan aja sampai lali uripe bodho rukun kabeh. Allahumma mangkane ngger iling-ilingen aja lok-lokan, aja udur-uduran, aja eker-ekeran. Eling marang apa sing dadi takdire pangeran ngger. Sing penting ilingo marang pangeran, aja sombong, aja takabur ngger. Iki lho. Nggih. Aja sombong, aja takabur. Sifat iri dengki diilangi. Warkudara gambare wayang Gatut Kaca bisa mabuk. Urip ning donya aja lali pangeran, aja sombong lan aja takabur. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Urip donya aja lali Gusti, eling ana sekabeh bakal mati. Mula ayo padha demen ngaji supaya ne akhirate ora rugi. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Malih penak nyelot wong yen ndelang tak tublek. Lho, wala ilmune Kanjeng Sunan Kalijaga memang bener kok. Napa ilmune? Dayae. Wong kene enak ta ngono iki ya. Enten Mbak Lurah. Si enak tapi kira wong mahkota. Dayae. Beberno. Klosone bedah. Tembelen. Jadae. Pakakno. Lirih bianter men to. Sune mati kuwaen kaline jer kuwaen. Ning aja ae tok. Lho iki enek ilmune. Dayoe teko ilingono dulur. Iki lho Kanjeng Nabi wis tumeka. Kanjeng Nabi wis hadir ana ngalam donya. Ilingono, yakinono, imanono. Aja sampai imanmu ogreh. Aja sampai imanmu goyah senajan uripmu susah. Kon bodho demen ngaji. Kon bodho demen eling marang Gusti. Mergane lek ketekan jenenge Makjen tit bar ngono ya. Nggih, mangkane
diarani zaman iki zaman akhir wong kon bodho mikir ngibadah marang Gusti Allah ojo sampai dilaleke. Ngaten nggih? Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang, akale jungkir, mikir donya lali sembahyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine akale jungkir, mikir donya lali sembahyang. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaihi ya Rafi asa, ya Rafi asani wa daraji. At-Fatayaji, At-Fatayaji Raddal alamin. Ya Uhailal Ya Uhailal Judi wal Karami. Kendange sregepo ngaji, sregepo salat, sregep sembahyang, zikir lan amal ojo nganti ketinggalan. Sregepo ngaji, sregepo salat, sregep sembahyang, zikir lan amal ojo nganti ketinggalan. Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, salamun alaihi. ya Rafi asa, Ya Rafi asani wa daraji. At-Fatayaji, At-Fatayaji Raddal alamin. Ya Uhailal Ya Uhailal Judi wal Karami. Pokok krungu dem ngono wis iki wis jam 10:30. Piye kok yo gelis pun jam iki. Wis sapa terus? Ngger anakku ilingen nata ati ben uripe mukti. Nata rasa ben uripe ora cilaka ngger. Nata ilat ben uripe ora kualat. Nata polah ben uripe ora salah ngger. Tegane diombe neh. Kopine ndak legi yo ben. Entek omong kok tak tempel ning lambe ngene mau rasani iki lho. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Loh nyuwun sewu. Niki memang bener. Sampai diarani zaman iki zaman bubrah. Bener salah ora pati kena. Enek perkara apik ngaji iki lho kadang diarani ora apik. Lho sakniki banyak tayangan-tayangan televisi. Lho wis perkara ngaji, perkara ngibadah, golek ilmu ning pondok pesantren. Lah kok diarani perkara sing ora genah. Apa ya marai bubrah. Lho nggih napa nggih? Bocah ngaji, bocah sinau, bocah belajar. Mari ngono mek kok dibentak ukur-ukur ngono diarani ya kena hukum. Terus sing arep ngulang terus sapa? Ya jale. Ben ulang-ulang dhewe kono. Lha perkara sakniki kadang ya ngono kuwi. Sampai diarani zaman iki zaman bubrah, bener salah ora pati genah. Sing bener dikondo salah, sing salah jarene lumrah. Lho sing ra genah. Lho nggih napa nggih? Bener ndan ya? Lah nggih. Coba komandan tentara, lho perjuangane ngono kae. Dikon koprol siap. Tangi turu ngemut permene kancane siap. Aku ya tahu ngono kowe. Nggih, mangkane siji wadah aja sampai keliru. Ayo cedhek marang kiai,
bodoh demen ngalap barokah. Lek gondelane anak-anak kita pondok pesantren, gondelane anak-anak kita agama, ora bakalan rugi. Sekalipun kita selaku wong tua bukan termasuk ahli ibadah, bukan termasuk ahli ngaji, tapi lek anake demen ngaji, anake demen ibadah, so iso ngangkat derajati wong tua. Allahumma. Sekalipun wong tua bukan termasuk ahli Quran, tapi anake demen ngaji Quran, so iso maremne wong tua. Ngono ya. Mangkane awake dhewe sakniki selaku wong tua mung iso nata ati ben anak niku melu marem. Allahumma. Loh, lek awake dhewe marem berharape anake melu marem. Mangkane ketika zaman iki diarani zaman ngono niku aja sampai lali siji wadah cedhek marang kiai ngalap barokah. Wis to bocah ngaji, bocah ning pondok, sok pinter-pinter dhewe. Leres. Sing penting demen, sing penting kerasan. Masya ning pondok mek kur turu. Mulih mesti beda. Jenengan pirsani Mbah Lurah ngilu-ngilu. Ngilo-ngilo. Ya jadi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Zaman iki zaman wis bubrah, bener salah ora pati genah, barang bener dikondo salah, barang salah carene lumrah. Mana ya? Piye salatullah neh. As-salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sing turu ayo digugah, akeh maling do mlebu omah, maling iman maling akidah, akitangi ayo digusah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ojo bingung lan ojo susah, urip ono ing zaman fitnah, derek kiai nyuwun pitedah, kunlane ojo nganti owah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Lho ger, mulo iling-ilingan kanthi temenan ger. Iki jam pira to kok? Duka boten ngetus bapa. Iki ku teko jam pira ngajine? Nggih, ngestokaken sementing para sinuman lan para masyarakat demen, terutama sing dugi niki bapa camat kita kok wis molat-molet ya didongani bapa. Oh, iya ya ngono kuwi lha piye? Ngene iki yo ndongane muga-muga ndang bar, muga-muga ndang bar wong ke kursine men deklek-deklek e panggane. Arep nang pucuk kene iki yo atos, kene iki yo kempuken, yo wis ora apa-apa, wis nikmate ngono kok. Lho ning donya ki mung iso mensyukuri nikmat. Ora usah gampang resu lho. Sing penting nampa. Apa sing dadi kodrate Gusti Allah. Pengen sugih sing penting nyambut gawe. Ngono lho. Pengen cedhak marang Gusti Allah sing penting ibadah. Ditampa apa ora urusane Gusti. Mangkane lek pengen penak pokok gelem nglakoni apa sing dadi kebiasaane Kanjeng Nabi. Wis to, penak. Mosok kalah karo Mukidi. Manut aku penak. Nggih. Kanjeng Nabi punya sifat sidik, jujur.
Dadi wong aja gampang ngapusi lho. Belajar dadi wong sing apik. Masa sudah berbuat jujur, belum tentu pasangannya menghargai ketidakjujuran. Yo ben. Sing penting berbuat baik, sekalipun pasangannya tidak menghargai dengan kebaikan. Yo ben. Sing penting Gusti Allah ngertos. Ngono lho ya. Contoh wong adan wis to sing gane adan yo adano. Masa ndenek wong teko yo piye? Kaya ngono to. Nggih. Lho sakniki apa nek wong adan terus ngejak ngopi. Hayya 'alas shalah, ayo ngopi ora enek. Wong adan mesti ngejak salat. Tapi kadang awake dhewe ndak sadar. Mulih kok tegalan golek rambanan, lekas linggo layah-layah. Lekas ngombe degan. Mari ngono enek wong adan. Allahu akbar, Allahu akbar. Kudune kan marem to. Alhamdulillah. Wayahe salat ora. Malah ngrasani, alah sadian. Ki ngelok ning ngono yo malah ora gelem budal jamaah. Wong ngilo-ngilo enek ngono kuwi. Wong ngilo-ngilo enek ngono kuwi. Enten wonge ya teko. Kudungan apa keton? Oh blangkonan kok arane cepot ae blangkonku ganti kedua wis. Ngono malah dirasani ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lho bener. Mangkane sampai diarani ayo kita semua sadar. Nggih. Magrib bakale wengi, lampu-lampu sumetono. Wong urip bakale mati, limang wektu padha lakono. Nah, kale lur, wis wancine kae. Ya iso to. Wis wancine tansah dieling. Yo, Kanjeng Sunan Pepele. illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wes wajine tansah dieleke, wes wajine padha nindakake, azan wes kumandang, wayahe sembahyang, netepi wajib dawuhe pangeran. Salat tadi jagae agama, limang wektu kudu tansah dijaga, ganti istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar, salat saya ngetokake tindak munkar. Maghrib lan isya jakepe, prayogane ditambah salat sunahe. Jo sembrono iku perintah agama, ngelingono neng donya mung sedelok, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa.
urip besok munggah swarga La ilaha Ger iling-ilingan kata-kata sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa nggih. Nggih Rama ngestaken dawuh kula nggih badhe pasrah. Yo. Dadi apa sing mok lakoni kados dening didhawuhi dening Gusti fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Nggih Rama ngestaken dawuh. Mangkane ya wis ora sah semonto. Lamun to takdire ora sugih ya bene. Oh, tapi ora sugih ya susah lho Rama. Ya susah. Ning lek kowe iso eling marang Gusti lan pasrah ngibadah terus regep nyambut gawe, wis to urusan sugih bakal tinakdir. Ngoten nggih Rama. Mangkane ya ora usah mikir rena sing penting cukup. Nggih Rama. Mangkane ya lek iso goleka donga nyuwun Bapak Yai supaya iso sugih. Oh, Bapak Yai iki duwene namung obat anti melarat lho Rama. Oh, ya ora apa-apa. Nek gawe obat anti melarat kan tembunge ora bakalan melarat. Oh enggak. Terus apa ae kuwi? Siji kon golek cem-ceman godhong irit. Loro kon golek cem-ceman kayu medhit. Telu. Loh, kaya bener to. Lho kula niki ndak duwe kok ilmu sugih iki ndak duwe ku mek obat anti melarat. Napa obate? Siji golek cem-ceman godhong irit. Loro golek cem-ceman kayu medhit. Irit medhit secuil godhong cetil. Nah lho ya. Dadi ngecamne kopi gulane titik kira. Mari ngono golek gagang delap. Enek kopine ora enek rokoke. Biasane ya Suryaji Samsu apa Sampurna. Mosok ngene kok boy. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mangkane sampai kula niki diajari. Darah gen kula niku nembe diuji dening Gusti Allah. Sekitar 1 bulan yang lalu nandur mbako udan terus. Jan udan terus. Paling Ponorogo ya padha, nggih to? Udan sampai banyak yang longsor niku ngen kula bodho nangis. Wong kene bodho marem mergo tandurane pari. Ngen ku nangis mergo tandurane mbako. Mbako wedine karo banyu. Kelelep kabeh. Wong bodho mbrebes milih aku tegar. Wis tegar mari ngono swan nggone yaiku. Enek apa le? Lah nggih to, Bah. Niki mbako kok bodho ngluntung kabeh. Dadi aku nek ngarepe masyarakat aku ndak nangis blas. Tapi nek ngarepe yaiku aku mbrebes milih. Lah piye? Kowe rene mesti susah. Lah pripun to, Bah? Kowe rene mesti njaluk donga. Nggih. Terus apa lah ngeten iki? Nandur mbako bodho klelep. Terus napa ilmune ben urip maneh? Yo njaluk kono marang Gusti Allah. Lah pripun njaluk ya didongani kok mbako lamun to urip ya uripa, lamun to mati ya mati ya. Ora ngono aku kiai kula mboten. Ko mbako lamun to kowe urip, uripa, lamun to takdirmu mati. Duh Gusti, kula nyuwun dhateng panjenengan, panjenengan uripi Gusti. Ngono, mari ngono kula ken maca selawat Jibril. Niku lho. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mari ngoten niku. Se. Mari ngoten niku kula mulih tak ubengi sawahku.
Wong padha ngrasani kae nyapa lho Kang Kaji apa Edian apa piye. Lah wong mbakku ngluntung arep mati dadi suwuk barang. Wah, kowe pamoro Bapak camat mergo omah yo tulung agung kuwi paling yo melu-melu mubengi yo tenan. Mari ngoten niku jarak 4 dina urip mbakku. Wah, pas urip wong bodho geger ning omahku, sak lurahe sak prangkate jaluk donga. Akhire kula kan maca selawat Jibril. Langsung diinstruksekne wis sak desa ning sawah kabeh dan kaya laron lho. Ngubengi sawahe dhewe-dhewe padha maca selawat Jibril jam 10 bengi udian. Aku bar subuh dilokne karo Mudin, "Ji, dongamu ra mandi." Aku mbrebes milih aku nyuwuke tenanan. Mari ngono kula mara tenggene kiai kula pripun to, Bah? Lah kok malah udane teko. Ini le mergo wong-wongmu kuwi lek ndonga ora tenanan. Lajeng lek ngono kowe engko bar komahku iki ubengono sawah sak desamu. Ayo remek to. Akhire kula niki mubeng numpak motor. Mlaku yo gah. Piye mung saiki yo kiai milenial ngundang cukup telepon saja selesai yo ya to. Ora usah moro ya. Pokok sing nelpon genah. Wis to sing paling penting niku jenengan kok ngundang kula lah telepon wae sing penting genah. Berkate yo genah lek enek. Biasane ndek enek mareke. Ngono wae. La salah Muhammad. Sane kiai milenial ngoten niku cukup WA, cukup telepon Sherlock. Sekarang ini perkembangan zaman teknologi luar biasa. Akhirnya kalau mubeng numpak motor, teko tengah-tengah aku ndonga, "Ko mbako, lamun to kowe urip, uripo. Lamun to takdirmu mati. Duh Gusti, kula nyuwun dateng panjenengan. Panjenengan uripi Gusti." Lajeng kula lingguh, waktune aku nggo banyu putih. Ning niki gantine degan. Mari ngoten aku maca selawat Jibril bareng-bareng nggih ben duwe ati sing marem nggih ben usahane lancar nggih. Shallu ala Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng-sareng. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu lagi sareng-sareng. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta Samsun, anta Samsun, anta Badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta Samsun, anta Badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta iksiru wa ghali
misbahku suturi. Sarang-sarang Sallallahu ala Muhammad. Ya Rasulullah, Sallallahu kami rindu denganmu ya Rasulullah. alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya arusan khafiqaini, Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya arusan khafiqaini, Ya muayyad, Ya mumajjad, Ya imam al-qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dongane perbanyak membaca sholawat Jibril. Manggane nger muga-muga kanthi ndedonga nyuwun marang Gusti kang kuwasa bersih desa ngilo-ngilo. Iya toh bener banget ngomong ngilo ngomong lo. Ngilo-ngilo oleh Allah ditakdirkan dadi desa ingkang penuh dengan berkah. Kanthi nyuwun marang Gusti muga-muga hari santri 2025 menjadi makna yang luar biasa. Bersama santri membangun negeri. Allahumma amin. Lan muga-muga kanthi semangat awake dhewe hadir di tempat ini Allah ngijabahi kula dalah panjenengan sedaya termasuk keluarga masyarakat ingkang bejo donya wal akhirah. Amin. Allahumma amin. Mula nggih yuk jengkar saka sasana kanthi nyuwun marang Gusti muga-muga kanthi tandane lir ilir tandure wus sumilir masyarakat ngilo-ngilo oleh Allah tidaknya masyarakat sing guyub rukun lir ilir tandure wus sumilir. Tandure wasumilir tak ijo royo-royo kasanggo temanten anyar bocah angon penekno limbing kuwi lulunyu ya penekno kanggo bakso dodotiro dodotiro kumbi terpeda ing pinggir
tondo mono lumatono kanggo sepo bangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane sun sora sora iya donga muga-muga niat hajatipun Bapak Lurah sak perangkatipun dipun ijabahi dening Gusti Allah. Ngapunten ingkang kathah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu an kulli sahabati rasulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi na'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalil karim wa 'azimi sultanik. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma barik lana fi auladina wa dzurriyyatina wa fadhhum wa la tadurruhum warzuqna birahum. Ya Allah, duh Gusti, kula sujud dhateng panjenengan, kula nyuwun ridhanipun panjenengan Gusti. Mugi-mugi ngahadiri sedayanipun kadadosaken tiang keluarga masyarakat jamaah ingkang bejo donya wal akhirah, mulya donya wal akhirah, sukses donya wal akhirah, kapanan putra putri soleh solehah ngabekti dhateng tiang sepah istiqomah anggenipun ngibadah, selamat donyanipun selamat akhiratipun. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ini semua darimu dan karena ridhomu dan rahmatmu ya Allah. Jadikan negeri kami negeri ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Jadikan desa dengan penuh dengan keberkahan dan kerukunan yang kami bangun ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, mudahkan kami dalam menggapai ridhamu, mudahkan kami dalam menggapai rahmatmu ya Allah. Jauhkan kami semua sifat iri, dengki, hasud, sombong, rukunkan di antara kami. Jauhkan kami semua dari mara bahaya dunia, mara bahaya akhirat ya Allah. Ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Hanan ya Mannan ya Razak ya Fatah ya Ali Kabir. Rabbana innaka jami'un nas liyaumin la raiba fi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal abrar ya Aziz ya Ghafar ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. Iya kana butuh ya kana waladhalin. Hadirin makaten anggen kula matur Bapak Camat, Bapak Kepala Desa sedaya bareng hadir. Muga-muga wonten manfaat barokah ngapunten. Nastafikum wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallallahu Nabi Muhammad.